saiki njir sapa? Anak wedok, nah, Rangkung Basundari. Wah, jan wis kaya mantili kaya ngene ya. Ha iya. Iki asuhan dari Mbak Fajar. Wo, sing bimbing, sing bina Mbak Fajar. Mm-mm. Kejaba ngajari joget sak lingkrias kostume kabeh Mbak Fajar. Iya. Dalam lagunya utawa tarik apa kuwi jenenge? Tari kok tarik ora. Kuwi tunggale tarik ses lek kuwi. Pangpung. Nah, coba tari anak-anak pangpung dening Ananda Rangkung Basundari. Oke, semangat Rangkung. Yo. Thank you.
noto dadi srana bareng lan wira. Tepuk tangan untuk Rangkung Basundari. Cek nyekel mikse. Belajar dialog karo Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Kelas pinten Nduk Rangkung? TKB. TKB, TK besar nggih. Nggih, umure pinten? 6 tahun. Sampean pinter joget sing ngajari sapa? Mbak Fajar. Mbak Fajar. Cantik ora Mbak Fajar kuwi? Cantik. Lah karo ibu cantik endi? Cantik Mbak Fajar. Aduh. Wah, mateni pasarane mboke. Wis ora apa-apa, nggih. Yen ibuke Mbak Rangkung lak ibu Sukesi ra Rahayu. Rahayu. Lek bapake jenenge bapak sapa? Bapak Yoyo. Nama lengkapi bapak Yoyo sapa? Kuntadi Channel. Bapak Cahyo Kuntadi. Lek Kuntadi Channel iki YouTube ya, tahu? Nah, saiki yen pancen sampean ngerti YouTube saiki jangan lupa ngono kae aja, ayo. Jangan lupa subscribe. Like. Like, komen dan share. Channel apa? Channel Bapak Yoyo. Channel Kuntadi Channel ngono dudu Bapak Yoyo ora enak digoleki ning YouTube Bapak Yoyo Channel ora enak. Kuntadi Channel. Kuntadi Channel. Wah iya. Saiki sampean cita-citane pengen dadi apa? Dalang, sinden, penari. Penari. Waduh, penari kaya Mbak Fajar. Oh iya, terima kasih Mbak Rangkung saged istirahat. Engko yen bar iki wis rampung le joget, sesuk nyuwun hadiah apa? Mainan masak-masakan. Mainan masak-masakan. Men sregep masak kaya ibu ya. Ya, siap sesuk langsung neng luwes nggih. Oh iya, aja kliwat kok 50.000 pokoke ya. Rega lagi pandemi. Sekali lagi oplos untuk Rangkung Basundari. Istirahat untuk Rangkung. Wis. Oke. Disehno. Heeh. Ah, jan kaya si pedang setan tenan. Ayo.